Ye, ayo. Ye Endim Musik. Ye, terima kasih Mas Ferry. Ayo Mama Mednya gaya bebas. Yo. Rasa rasane nangis jroning atiku yen kelingan esep kemuyumu lara swara gending tresno gawe senengi atiku tansah eling aku rosliramu. Kegugah hatiku krungu suaramu aku bisa ndedonga waranggana sing tak tresno muga bisa urip tentram. Terima kasih tulis lakon tresnane ing ketingkat tresnanku tak kembali saben kangen seliramu sabenane aku nangis nanging tresno wis kinaris tak lakoni ganti ikhlas ati. Ayo Mbak, iya Boyoku ngelayo amboro ing awang-awang tanpa bisa nyanding aku mung bisa nyawang dumetes siloku Agak sini dong. mili ono pipi opo tresno iki pancen ra kudu duweni. Terima kasih. Sirano aku kan mas wis cukup lalekno lelakon tresno iki bakal dadi cerita tresno waragono. Yo! Ayo tangannya semua di atas. Ayo sampai muda. Terima kasih Budi. Yo. YFD Music. Ayo. Raga rasa wis windu getku ora ketemu kegugah atiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggana sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Amboro ing awang-awang tanpa bisa nyanding aku mung bisa nyawang dumetes siloku brebes mili ono pipi apa tresno iki pancen ra kudu duweni. Tresno iki bakal
cerita tresno waragana. Terima kasih. Bakal dadi cerita tresno waragana. Oke, apalagi lagunya? Ini Tresno Waranggonanya sudah, Ah. mungkin mau tambah lagi.